Dono Kedini putranipun Bapak Jemani ingkang cacah kalih menika lanang wedok niku dipun wastani Dono Kedini. Pasrahipun Bapak Jemani menika sabaru dipun aturi bahwa kala calih bet maril Buddha pangrencana getih Cina Jawa salebeting balismanipun Bapak Jemani salebeting pekaranipun Bapak Jemani. Mbok pilih wonten Sukarta Buddha pangrencana getih Cina Jawa saged singkir dinten menika pikantuk barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk sapanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi napa yang dados panyuwun pangajaripun Bapak Jemani saged kinabilan santen kalih menika putra ingkang dipunkuat. Mugi-mugi mbok pilih ketempilan balak fitnah Buddha pangrencana saged dipun sirnaken dening Allah Subhanahu wa taala pantun seger waras gangsal lancar anggenipun sami pados pangangga jiwa lan anggenipun sami nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala mugi pinaringono gangsal mugi dados kepanipun putra Dono Kedini. Dene pasrahipun Bapak Jemani kula tampi kula sunaken dhateng sampun Allah mugi Gusti maringi barokah maringi hidayah sedyanipun Bapak Jemani saged kinabilan dinten menika ngantos saderusipun para rawuh sedaya kula aturi nistakaken kinabilan dengan dados pangajaripun Bapak Jemani nggih. Allahumma amin. Amin. Pamulahing sakaring bahwa lananging jagat dewa Bathara mangastu jagat kakang Narada ingkang kalenggan menika kakang Narada kula aturi marang suwan rawuh wonten ing mayangan Suralaya inggih kayang diri kalih kakang awrat klenthing manah kula sinarengan wonten satunggaling titah Madyapada ing kalenggan menika kula kinten inggih menika wonten satunggaling titah ingkang kakalebet maril Buddha pangrencana liripun inggih menika wonten setunggaling goro-goro ingkang kumandhut ing kayangan Suralaya Guncing Bali marang Tukundha Manik rengat sumina bandini kawah kandha dimuka umuh ambledak wedang kumawa ingkang benteripun inggih menika sakalangkung benter wonten mantripun kaya si Begara Kuba ingkang sampun inggih menika keteteran wonten ing kayangan kakang andadosaken inggih menika kagiyating para dewa guru daranipun kaiwangan duh kakang paring sabda ora kalah adi guru nggih kula tansih wonten menika sampun dipun aturi maksuwan wonten ing kayangan saperlu tinanggenah amali tinggi wontenipun guru-guru wonten ing Suralaya. Adi guru kula wonten timbalan ing dawuh kula sampun mangrekosi kok sumbering guru-guru wonten Suralaya niku mboten wonten sanes inggih menika kula teliti wonten satunggaling titah Madyapada ingkang ngrikanggan menika kakang Bali Buddha pangrencana getih Cina Jawa ingkang kumandhut wonten salang pradesanipun toh dasaripun inggih menika wonten satunggaling titah ingkang kagungan putra kedawan anak cacahipun kalih lanang wedok niku sing disebut Dono Kedini. Yen loro wedok kabeh pun bangsaman lanang loro niku Dono. 5 cacahipun inggih menika Pandhawa 5 ingkang manggen tengah putri niku Pandhawa nglumbungi. Pramila saking keparengipun saking inggih menika isining kitab Pusara ingkang mratelaken menika Sunan Kalijaga ingkang sampun mratelaken parikedah wontenipun setunggaling titah ingkang kados mekaten menika parikedah ruwat ingkang Purwakala pramila saged agemaning tentrem gesangipun lan saged nyingkiraken balak fitnah Buddha pangrencana salebeting karang pradesan sarta salebeting putra ingkang badhe ruwat makaten kakang Narada nggih. Lajeng paringipun kakang Narada lho sing gadah keparing adi guru boten kula. Kula niku rak daya. Apa wonten kayangan mak wonten ngarsane Prandi Guru niku daya. Sing perintah niku mesinipun ingkang kagungan umat. Inggih kakang Narada bilih mangkaten paduka kula aturi inggih menika tuwun dhateng Madyapada.
mulati sinten ingkang kagungan rupane Buddha Pangrentana perkawis niku boten kedangon. Ing rikalan dalem menika kula badhe mandhap perintahipun Sang Hyang Pramesti Guru nggih pinjang tetah ngentosi menapa ketitik ing kelanggan ratri punika kula badhe mandhap mulati inggih menika guru-guru ingkang mandhut wonten ing titah ingkang Madewata nuwun pangistaken dawuh sampun Buddha sarta pamuji mugi-mugi lestari pidhadone ing sampikala alis saking Buddha sageta inggih menika kasembadan sejaning para dewa nuwun nggih jaya Adik guru yang mamita memang cukup inggih pangistaken dawuh sampun mandhap saking Kayang Suralaya nggih Sang Hyang Bathara Narada. Kadene Sang Hyang Bathara Narada sampun nantang wonten saluhuring jagat saluhuring bali wisma ingkang karang kepal Buddha Pangrentana nggih punika to sakinggilipun bali wisma menika boten katalungken utawi boten supen bilih menika dalipun Bapa Jemani. Liripun wonten setunggaling dalu tetarungan saluhuring bali wisma menika mratelaken dalu ingkang cahyanipun abrit setengah semenika ingkang winasta nggih menika rupane Buddha Pangrentana sanes dalunipun pulung. Dina samangke Bathara Narada sampun ngawuninane kalamonto ing mriku sampun badhe mlebu dhateng dalipun Bapa Jemani kula nuwun kula Dewa ing Suralaya ing suduk manunggal-unggal panenggih wata mangke ing mangkeneng sampun lelenggan sampun sami rerembakan babakan anggenipun badhe antuka dinten ingkang dipun pastekaken menika badhe kagungan kersa inggih menika Bapa Jemani saring ingkang garwa. Punika kawarnanipun inggih menika Bapa Jemani ing Desa Karjo. Saring kalangan garwa den adep sesliweran ingkang putra kekalih nggih Mas Sofyan ngaran De Ulpa ing mangke ingkang sampun seliwan wonten salebeting bali wisma menika dumrajak tanpa malapan prabanipun Dewa Suduk Manunggal-unggalan nggih Sang Hyang Bathara Narada sampun tumurun dhateng dalemipun Bapa Jemani. Kula nuwun monggo kula tamu nuwun inggih kula waspadaken boten kesupen menika dewa saking Suduk Manunggal-unggal Bathara Narada. Oh iya ya cetane aku ora basa kalaman kawula ning Madewata ora kok jeneng iki gedhe aku iki dadi wong gedhe ora aku dewa ing Suduk Manunggal-unggal risikku Bathara Narada nuwun inggih kula sampun sumur bilih menika Bathara Narada. Lah iki ana ing desa endi menika wonten ing Desa Karangreja. Lah panjenengan iki sapa? Bathara Kala. Paduka inggih menika ngantri dhateng kula dening asma kula boten wonten sanes kejawi nami kula Jemani. Jemani inggih. Lah kuwi Cen, Mbah. Sing putri kuwi Jeki Cen. Menika garwa kula nggih menika ingkang nami Uni. Oh, ngono nggih. Cendremane Sapari. Selembit kalawan garwamu tak waspadake jeneng sira kok dina iki. Sampun dhewekan ana ing ya kuwi bali mampu ngrembug apa? Duh, ulung inggih wale-wale menapa tulung dene. Ing rikenggan wontenipun kula menika inggih menika sampun sami lenggan wonten ing bali wisma menika boten wonten sanes angrembak anggen kawula gadah entek badhe. Inggih menika kagungan hajat utawi kagungan kersa. Abdi gawe ngono to, nuwun inggih lan pantes badhe Purwakala ruwat inggih cocok sabdaning Dewa Suralaya. Pak Jemani ya. Aku ki mau lagi wae rembugan karo Sang Hyang Pramesti Guru gawe goro-goro ing Suralaya. Gunjing bali marutu kundha manik kawah candra jumpama ambudak-budak ingkang kumawa.
sing panas 1000 panas dadi sak panas sing ambil ana ing kayangan mleci betul nganti gawe para dewa padha geger mawurahan anggone padha nyingkir karana ya gara-gara sing kumandha saka Madyapada nggih purun laksana dipun kados tundak dina sing kok cinantokake anggon bakal kagungan kersa inggih menika mapanipun wonten dinten Senin penukune niku badhe kagungan kersa inggih menika mini sudana kula ingkang asma Sofyan dadi wibawa menika badhe kula miwaha ing dinten Senin punika lan kaping kalipun inggih menika ngilas mantes badhe ngruwat anak kula Kedana Bedini. Oh ngono lah ya lek gawe goro-goro ing kayangan lho nggih lah dalam sing koperake ninggih rengket duh pukulun estunipun nggih sampun lah kita jarwani ya kowe golek dalang iku aja mung sak angger-anggere dalang tegese aja ngawur perkara dalang lurusipun kados pundi golek dalang iku ora kok turune dalang dianggep dalang project ora lajeng kados pundi dalang kuwi diperang ana turun perkara siji dalang daplang loro dalang daluk galeh utawa dalang janeng kaping 3 ya kuwi dalang Purwosejati dalang Pandhawana ya dalang Pangruwat katiti tigang perkawis menika hamung kuraos kados pula iki dalang daplang ana dalang sing diarani dalang daplang ora kok isane nglakoni sing enteng ora nglakoni dalang ning moro-moro nglakoni ruwat iki jarane dalang daplang janjane ora apik dalang iki darane Purwosejati Pandhawana dalang Pangruwat iki kudu duwe iso dalang yo sewengi mupluk nganti esuk iku ruwat iki jarane dalang Purwosejati dalang Pandhawana ya dalang Pangruwat. Dabile dalang ingkang nomor kalih inggih dalang daplang dalung galeh dalang janeng niku kados dalang. Ana sawijining dalang ya kuwi jarane dalang daplang dalang dalung galeh dalang janeng kuwi mau sosok lakoni iso dalang ya iso ngruwat ning ora ndek peralatan ora ndek gamane wong kala dalang wong anu alate wong mayangan kuwi anggap dulu dalang Purwosejati. Lha nek dalang Purwosejati ya sing iso dalang lan iso lakoni kala to duwe gaman to duwe alat komplit gong wayang sak cukupe malah yen nganti duweni peralatannya wong duwe gawe kuwi sak cukupe darane dalang Purwosejati dalang Pandhawana ya dalang Pangruwat mekaten purun iya lah salajengipun dalang mari kedah kulungan dalang saking pundi lah sing dalang Purwosejati dalang Pandhawana dalang Pangruwat kuwi mau ana ing kasuwargan manggone ya kuwi utusane Sunan Kalijaga lan Sunan Bonang kuwi mratelaken dalam sawiji sindaran dalang Purwosejati dalang Pandhawana dalang Pangruwat kuwi kudu undang oh makaten purun iya lah beliau makaten lajeng kados pundi wis perkara dalang aku lak kok mangkali perkara dalang aku sing golek dalang aku tak munggah marang kasuwargan jujur ora daleme dalang Purwosejati ya dalang Pandhawana ya dalang Pangruwat makaten purun iya nah jeneng sira wong arep wayangan ku ora sira gwenteng sajine wayangan ku ora sira gwenteng ora kok mung lha kuwi saolehe lah kedah ingkang kula lampahi kados pundi kowe kudu tirakatan rewang ana ya kuwi aja mangan aja turu ing kono pisan kaping pindhone golek kasucen lajeng panggenipun kasucen manggen wonten pundi golek ya kuwi banyu sing suci sing jarane manggone nang tlaga manik Sendang Semadilda ing kono ana tlaga ya kuwi ana taman sing jarane Kembang Wanasanga kuwi manggone nang tlaga manik Sendang Semadilda kowe tumuju coba marang ya kuwi tlaga manik Sendang Semadilda ing kono adu sokramas sarimbit kalawani kang garwa dadi karo bojomu kowe adu sokramas pisan ping pindho yen wis cukup panggonmu adu sokramas kowe mesti kembang Wanasanga
kuwi minangka kanggo sesaji srana anggone bakal Murwakala dalam Purjati dalam Pondokuro ya dalam Panuwat sing kaping 3 ya kuwi Nibuka banyu Rena Sanga ora kok banyu Rena Sanga Nibuka banyu kaping 9 lajeng manggenipun jare programane Sendang Sumadirga nek saiki ora ngono kuwi kon jeding sang banyu programane Sendang Sumadirga nuwun inggih kula ndamakaken jadi lumayan enteng lah iya tak golek sing enteng-enteng ae nek duwite sing abot aja lumayan enteng-enteng ora iso medun lah kan terus budi keparengipun Kyai Dalang ya sing rada akeh ngono ora penak kurang nggih sanggup mawon kuwatir lah nek ngono aku dipauling piye wekasku pitungkasku ana ing rombongan Sendang Sumadirga kuwi jalma mara jalma mati setan moro setan mati perang moro perang mati duit moro duit mati aja mung kok asipate jan manungsa kaya kowe kuwi kudu ngati banget lha pun kados kuwi lah critane ngene dawa Kasmani